kowe karo tamburi ki ping piro? Karo Mas Hari ya. Ya sampeyan duwe anak atau karo Mas Hari kae. Iki kan tak kencani to. Ajak dolan. Kok malah mancing. Kan panen jelas kowe. Pisan kas gak dijaga. Ayo. Apa iki? Ya kuwi Iki mau sini. Nah, gitu. Gerajakan gerajakan biang nyuwun. Gitu cerekan. Padha iki ta. Meh. Lho lato-latomu ya kita. ARY Channel Gunung Kawi. Oleh sampe 100 lho goro-goro. Oleh sampe 100 sih goro-goro iki wis. Sajek jumblek iki ora dolanan kendang lagi iki kan. Lagi iki ya. Ya lagi. Biasane nggo dolanan anakmu ya. Ya biasane dolanan cacamu kok ya. Oh, iki kabare ora kasar. Ayo iso ngendang wedare. Caket iki lho napa-napa saged kok. tenan ngendang ini iso termasuk ngendangne wong-wong iki. Bau to ya. Ayo.
Tenang lho, kompak kayak gitu lho. Iya toh. Jadi bar kok kene gubrak teko kono langsung jreng. Ayo boten bubar kok ya. Iki baik hati sing terus. Nalikane ta. Roendak perut oh iya. Terima kasih baik ini kendangnya tak balik nisik ya Nduk ya ini bene rono wes sembang pun Pak pangan punten sanget Sak durunge gareng ya manol bareng. pokok kini UGM kok manol gitu Piye napa? Universitas Gandulan Motor Tapi kacamata. pokok ini Nek Mas Dalang iki ya sarjana bakal ya SPD nggih Mas. Nggih. sarjana pendidikan Iya nggon apa Universitas Malang. lho aku ora kan aku ya SPD begini No, SPD. SPD Mas Sarjana pendidikan. dan sumpah perkara duit Mas Duit. iya Jenipun ono Mbak Widodo. Nggih. Mbak Widodo Wonten Mbak sing remo mau sore aku. lah mungkin iku sing kremong mbake sing Lembang Jawa Timur nah itu sudah satu set Nggih, monggo Mas Bagas. Mau nih mau digerasakan. Berasakan Banyuwangi Oke, kami oke. Yang kan Lembang. Mbak, ini dengan nomor kali ini kok. Ayo. Mbak Dila Mbak Dila. Oke. Wis ketemu sore. Mbak Dila Mbak Dila Pamundutan saking Bapak apa Mas wau? Pak Waloyo. Pak Maruyo Nggih. Mbak Dila kan nari menika Mbak Widodo Bisa jadi. lho nggih to mulai berajakan Banyuwangi niki lek mboten Mbak Widodo surat kok Joget Joget. Nggih, jiwat kali kula mawon boten napa-napa. nah kali jenengan Nggih. Tanpa widodo. Aku nek ngerti ngene iki bocah manis ngene iki piye? Pomo duwe bojo ngene piye? Keculian. aku kan di bojo iki dah aku bentuk wis ora tau ning omah Lah piye? ya sangkring ning ndi tegese kan bakal kopi ngono lho Duk Dari pomo dikajake suara. Lah pomo duwe bojo kaya aku piye? eh Ngono piye? lagi legon Yo ndasmu tak lebokne dhisik. wah aku ketok gidol tak gidot neh Kira, aku bareng nyawar iki nek satu ribu kan mesti ketok ngene iki. Ya, telah niki triple G. Lah nggih, ternyata kula mboten ndi-ndi. masa triple G kan yo malah penak sik nyane to Lah iki sing uget-uget. Iki apa? Aku kan aku set. Iki jentik-jentik. Kayak Ana kanggo misalnya penyakit. iki kok rojo iki kok hubungan virus kok Nah, iki triple G le. Triple gendul. sak meter kotor. Nggih, motor bisa kota. Oke. Gerajakan banyak. gerajakan Banyuwangi Itu tuh. Oke.
Rajakan Banyuwangi. Rajakan J. Sampun atas semua. Makasih. Dalam. tertekan dengan truk muatan tebu. Kamu kok iso? Mas, lalu kok baru itu ampun nggak Ampun, Sekarang ini sampai yang udah kental ya. Tapi dodok jogetnya luar biasa energi. Ini kamu diajari tembak piye jogetnya? Rumah saya kok tadi kamu serah tuh. para mucaki. Dia pingin loh. Berarti lah ini aku butuh. Yang tadi ada di rumah ada. Jogetnya tak ajari sithik lho, Mbak. Ya aku ajaran awal jogetmu. Ora kowe. Aku tak ajari. Ya iki jenengan ngajari Mbak Widodo ngajari jenengan. Iki sing dhisik jenengan. Ya kandangnya ya Mas, iya Mas. Ya. Ayo. Lah wong ini ki kaya wong mari struke ora kaya wong. Yo iso apa ora? Ora iso. Ora iso ya ora apa-apa aku ajar kok. Sama pengen tak ajari. Ya. Sasa gue ya Mas. Foto belajar. Kira-kira jam Sesuai tempo ya. Ya. Baika. Baika aku kedua. Tidak aku set. kita awake dhewe ning mburi kan. Dan kita cepate sih. Dan ini kan kita sama-sama mini, alhamdulillah kita bersyukur sampean teluyani iso ngendang, terus iso ngerbak. Aku keluarku Ada kok nggih nyopet aku ayo bener. nyopet atine iki. Tapi setorku nyorono. Nah aku Wah, aku melu popo kan gaduke. yo jamu. Kelebihanku yang Mbak Bambang mana? Jadi pertingannya dewe-dewe to Mas Gareng. Aku kan tanpa jahitan, normal semua toh. Mbak Widodo Iya, iya. kelahiran ke 11 kali itu tanpa jahitan. Jahitan, dan semuanya sama lebu loh Le. Ayo. Ya. Lah kok bagi dodol wis sepon bang jenengan kok. Lah, iya kan, Dan. Dadas rajine Ora masalah aku mlebu ki terus tau Mbak iki. Kerajakan Banyuwangi. Rano Beni. Sing tau sepi. Sebenarnya pangkat turun Mbak. Ya. Aku benggang barang kono wis tau lah kene. Loh, kurang tak? Kurang tahu bro. Rusak toh, Cik? Saya lu tahu ngene kok. Ini aku kata usaha lho. Ojo ngapusi. Kowe karo tamburi ki ping pira? Karo Mas Hari ya. Ya Namanya juga anak atau karo Mas Hari kae? ya iki kan tak kencani to. Ajak dolan. Kok malah mau mancing. Kan panen itu jelas kok. Pisan kas Mbak Widodo. Ayo. Apa ini? Ya kuwi Iki mau sini. Nah, begitu. Rajakan Kerajakan Banyuwangi. Rano Beni. Sing tau. iki. Kira-kira itu toh. Mbak Widodo. Iki sing angel. Wayah ngene kok ora kaya Mbak Ika ya. Ngene kok malah suarane Pak Kus. Kayak sampeyan. Untu gak kuat. Polo-polo api mah. Aku bisa tak kendali. Tande tak gitu cret anu. Padha iki ta. Meh. Lah kok lato-latomu ya kaya. Yo sawah. Enggak masa sak lato-lato gone anakmu. Lah kok iki segawat bayi Kak. Apa nih kira Tembangan monggo, Pak. Ketembangan. Nggih. Widodo, monggo. Yuk. Nah, napa? Yuk. lagu terbaru? Apa? Gerigis. Ayo Dek. Nah, yang Oke. Lagi spiral ini lagi. baik yang ini nanti. Ini yang bisa nggak Dek ya? Bener apa, Pak? Ayo. Ini. Ayo Mbak Mimi. Ya. Ya. Bertiga. Bertiga. Lagi yang lagi spiral. Apa gimana Mbak Wid? Gerigis. Gerigis. Ya. Nah, kenapa kamu masangin kan gerigis? Kayak jenenge Gerigis. Nek undangan ki greges, Jenenge Gerigis. telas. Enggak.
nggih. Maju Mbak Meme. Meme Ihsan. Lah itu pas kok ngendani kok. Ye. Me. Kita juru to, Me. Wis wae kaget. Mumpung bersih desa. Mumpung bersih desa. Iki panitia kan? Panitia. Ngopo yang jono ya ban. Iki lagu sing viral ning TikTok lho. Ribut bae kan. Kali manis. Iya. Kurang manis sampai kula. Enak men. Apa? Tak pernah ucap hello iko melambai. Harimau Malaya. Tak pernah sakit hati ucapnya tersampai. Harimau Malaya. Dan pakai panitia. Yo. Mangga salam terang. Salam.
Dari mana datangnya cinta, dari mana turun ke hati, dari mana sayang datangnya cinta, dari mana Ampun kalian deh, Pak. Sepisan maling deh. Takut menutup. Kalian bisa oleh bapak ngerti deh. Oh, iya. Kamu mau derek. Nah, pisan maling deh. Pak Waktu mungkin jelasin baru. Oke, Pak. Berdua mau kok aturan sebenarnya. Nah, ngoten. Oke, nah semua kok. Oke. Iki anyar iki jelas iki munggah semuanya. Ayo pagi. Apa lo ini anyar kabarane. Wah. Kabar? Yo. Iki sebenarnya seni mati cuma Mas Bas. Nggih. Mbak Yune sing lengkap. Bener kan jembari. Go, oke. Mas Bagas. Halo, Mbak. Berarti kayak gini liburan. Lagi kira-kira nyuwun pamit. Oke, oke. Wis beres kan iki wis beres kan. Oke, nggih. Beres Oke, beres. kan sumber ingat kok tadi. Kulo nyuwun pamit lho pagi. Nggih, nggih. Wis siap. Monggo-monggo. Nah.
Samboyanya kurang pindah kok. Nah. Kok. Nah. Sanes wedal dipun sambung malih Mbak nggih. Mas Gareng. Mas Bagas. Nggih. Kula sowan wonten Cungkup kandhang mriki. Amtu kathah sanget kalapatan kula. Nyuwun diampuni maaf sami. Jawa sami-sami. Mas Bagas lajeng keluarga ageng Cungkup mriki. Menyang Solo kok tuku tahu. Nang Solo tahu. Mas Bagas sak keluarga ageng Santi. Sari sedaya mugi tansah sehat selalu. Amin. Mas Gareng. Matur nuwun sanes kasih malih. Mungkin lek mundur mawon boten sami gampang. Oh nggih. Kali mawon sangat kali iki. Monggo asari matur nuwun. Lanjut tenan.
Patina Bimanyono ing Indra yang setiap niat ngambil sanjata mong salus wamen kang langka buris mati pinanan ketiban ogo bondo paman semuni wonten timbangan dawuh ya paman sasampunipun para kula kaliyan kula dumugi wonten ana Griyapura kok malah kula lajeng kodeng bingung penggali kula kados ora ngerti blas nggih paman petapan gunung kula menika ingkang pundi medal pundi kamangka wonten dawuh Timbaye Prabu Duryudana kinen mboyong pundi wahyu Sri Makutama waduh sasampunipun kula lebet kono rumaos bingung kaya ora ngerti kiblat kowe piye kok napa malih kula Mas mangkat kula mawon pun warep jelas malah ngantuk ora ngerti kiblat bangun napa Paman dinten niku goleki pawongan yen napa mliwir manungsa dipun suwune pirsa ana ngendi papan kang tuju gunung kula monggo kula dherekaken ngembat tembungnya binarung pangli ing suling kakang main opo ana dawuh ngopo Anoman kelawan kowe jajak merko gajah setu boto galuh do mampir lan opo ana dawuh ngopo aku kadang wanung cuandung dawuh kakang Anoman kabeh bae ing mriku lenggan dina iki Anoman piye kakang Menoko aku kadangmu tunggal bayu nyadung dawuh kepaling sangat di penemban sangat apa saking sosi itu piye iya ing mriku lenggan dina iki kabeh para kadangku kang nderek cerita ngasan kadhe penemban gawan Kisawa Siding Gunung Kutharunggu kene mentas bae
kaparingan dawuh kelawan sang ayogi kiren mapan ana kene ora mung mligi ngeningake cipta ngeningake rasa nanging panjenengane dinutuk kelawan sang Jawata saka Suralaya kiren matedake Nugroho Agung tumurune Konawayu Sri Makutharama Wahyu Kanalendra ya Wahyu Ratu Peladalah bejo kemayangan Anoman yen pancen kowe mlaku karo kowe ngatasé mung satunggal bayi nderek iya ana ngasane sangat apa pandhita ngaus mungkur marang kadonyan tan mikir marang pawehe ngiyan pinitaya lawan Jawata kene matedake punang wahyu ya ning wati-wati dawuh ngendikane sing adi perban akeh wong kang padha milik marang anugrahan iki mulai akeh sing bakal ngregahi tata-tata aja nganti pukulane satu tubusane mungsuh sak bisa-bisa gawe tentrem kanan ing gunung kota Lukaya sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal Wanudjaya Kuruwati nggih Anoman bangsat munyet elek iki apa kowe Bambang Swatama aja banget-banget nggonmu nyamak jebul kowe mapan ning Gunung Kutharubu kene aku kinen Joko katemaning pertapan Gunung Kutharubu lawan sang adi pertanggalan Kesawa Siti aja kowe sing maju jeneng Wahyu Makutharama bakal tak jaruk ora lakoni jamak lumrewati Makutharama tampa karo wong iblis lanat Kurawa kedung-kedung kamurkan ora pates cedhak ayo kuwi bocah yen cekno tak yengke ayo aja nganti gawe kisruh mapan ana ing pertapan Gunung Kutharubu Anoman parat ingino parat aku putrane Rama Pandhawan Durna aku setahun diulang ngaji Jaya Kawijaya Gunung Kasantingan panggendake sapi yen banggamu sepiro
Surya putra Narapati ngawong kula mundur Adipati Basukan iku majone madhe lan anggon ayo ngerbiakaken cacah kedo kakek jo ngentek-entek pergo mundur timbang bebiran bebanira Surya putra Narpati nganggo lan Pandhawa tur kadangi lan yayah tunggil ibu Suwita Narpati nanging to wekas ing wang yo cegah teki
batu rebut bareng tanpa isi. Lajeng kesempur dibetul kok mawon sinten ngamati wah iki sing makutara kok. Dipun langsung. Nggih, sedika ngestaken dawuh ya. Trius kawuri Iwan Chandra Purnama Lintang Oh
matur Mbah Nuwun. Menawi nglitik jam tangan ingkang kula damel niku wancinipun 2:30 lho. Petruk metu lho, apa maneh jan? Rumah saku kok grubut gelis. Nyambut gawe antara ning arep karo mburi kompak mongki nemong niku rumah kula kok sak kedhewe ketrowak. Panjenengan sing jenenge kabudayan niku isone berkembang maju niku ya tut kali jaman kelakone contone. Wayang isone berkembang paring campur sari kolawak bintang tamu dan sebagainya mboten napa-napa sih. Ngeli kali kahanan, ngeli ora kok keli. Bagune supaya kesenian kabudayan wayang tetep ngerboko lan tetep eksis kudu ngeli marang kahanan. Nah, matur Mbah Nuwun. Dalu nika kula saged sowan marang wonten asipun sesepuh kini sepuh ugi pepunden di warga masyarakat kang lenggah makon wonten ing dusun Cungkup Desa Rendeng Kecamatan Selorjo Kadipaten Blitar. Matur Mbah Nuwun. Nyambung kersa ing pengangkat mugi boten bosen-bosen nggih kekadangan kali kula. Mugi boten waleh-waleh nggih seduluran kali kula tetep nyambung nggih kekadangan. Boten wonten jurang pamingsahipun baginipun matur Mbah Nuwun nggih lantaran pepunden kula menika Pak Gito Pak kula saged nyambung tresna mapan wonten ing dusun Cungkup Ngrendeng Selorjo mriki matur Mbah Nuwun. Nah jan panjenengan goro-goro iki satur tembangan sing kepenak. Bakunipun gelar wayang kulit prasaja ing dalu nika mboten wonten malih namung ajaripun warga masyarakat ngawontenaken bersih dusun utawi sedekah bumi wong pun aturaken merdunipun kathah sanget. Bakunipun ing pengajak sapa wae sing betah kelek pancen wong kang padha sarine keleki ngitung-ngitung dedesan nyiras pantes nirakati awake iki dusune dusun Cungkup mriki supaya adoh saking bebaya bilahi tansah manggih bagya mulya pinardawa kamulyanipun. Matur sembah Nuwun. Wiwit saking bapak perangkat ngantos warga masyarakat iku sedaya manggih rahayu kang pinanggih. Bakunipun kanthi syukuran ing dalu nika saged pasembatan kang jinaka rahayu kang kitinemu Basuki kang kaesti. Manggih Yuwono Basuki kang pinanggih. Matur Mbah Nuwun. Nyatenipun warangganipun tasih tak. Oh, wah, dereng wonten ingkang madhap. Matur Mbah Nuwun. Ling long. Boten ngaturaken tembangan boten kata sak propirane mengke enggal kerampungan lakon. Ngendikane jam 3:04 saged rampung. Nggih, dipun lajengaken kaliyan rumah tangga. Neng pinggiring pengawan
wancine nindakne pakaryan wancine goro-goro ah ya pancen kono kawan iki ya mesti ya ora kudu sawaya-waya kebutuhan kok kling lah iya ada soal ngasane tuku warga masyarakat ing cukup ya truk nggih Mas Arek soal kula mriki mboten kok terus pripun-pripun kok mboten bakul iku namung ngraketaken supaya keting kadangan Kulo Mas kula kok upami setahun mboten saged sowan mriki ngadepake liran mriki niku cara hitungan ngono kok mboten gampang. Sing kula butuhake namung raket supaya ketik kadangan nyambung tresno. Ngono ya terus nggih. Bagune Mas Bareng ing mengangkah saparipurnipun Bapak perangkat ngantos warga masyarakatipun sedaya ngawontenaken pahargyan bersih dusun ing dusun cukup desa Rendeng mriki wiwit saking Bapak perangkat ngantos warga masyarakatipun sedaya pinaringa panjang yuswa bagas waras kuat lan slamet rezekinipun lancar nyambut damelipun nggih pinaringa gampang gangsal lancar dipun caketaken kanugrahanipun ngono ya nggih Bapak jagongan karo Ndoro Janaka tindak nang ndi Yo so
kugek sadulita humel-humel Gus. Ndara bapa lan cuklo ndara kintol kula ndara janaka. Nyuwun sewu, paduka nganti para punakawan iki badhe tindak dhateng pundi? Kok kendelang paira wonten sak tenging wana, Gus? Kakang Semar, kula. Wana iki arane apa? Oh, nggih. Menawi boten lepat niku naminipun alas Guriya kula. Menika katelah tlatah Gunung Kuthaunggu nggih tlatah Swela Giri. Kakang ati ngatiku ora padha dengan praja Ngamarta. Yen ora nganti wujude nyadokan ugraning Bathara aran Wahyu Makutha. Ngendikane wangsite Bathara lan tak tampa iki dina Caradala bakal turunake kanggo Wahyu Sri Makutha Rama. Lantaranipun sanadyan tembang Begawan Kesawa Sindhi pertapan Gunung Kuthaunggu. Nggih. Kakang duwe panjenengan sing rasa ingkuh kang sarta kewuh kalang hanya ngaten nggih. Wong guru niku aja ringkuh aja kiwuh. Ngakoni kekurangan niku malah sae. Wong bodho ngakoni bodhone niku malah prayu pisan. Prayu monggo. Nyaketi sananyar katon miras pantes kados serapan, Gus. Carane wahyune tampa cetha. Carane gayo nggih padha ngerti dongane ya wis padha hafal. Jenengan mung kari cawis wadahe nggih. Nek wahyu niku sipate suci, wadahe ya kudu resik. Nek wadahe resik wahyune suci manjing niku bakal ayem ngetut gayane kasantosan. Ning yen to wahyune suci adahe ora resik niku mungkin mlebu mung sedelon terus uncat malih nggih. Bakulipun sampeyan mung kari cawis wadahe. Iya yen pancen kaya mengkono Kakang Semar Badosa saka lakuku. Derek munggah gunung pertapan Gunung Kuthaunggu. Tak andingan sak rubuhe landean ya. Nggih, monggo kula dheraken, Gus. Manrasa ana wasa tumurun ning jurang terbit kang ripanggil bebonotan kasripet kendhalin cacing mongko sangapake gumrenggo sangsaya sangkut tatat prenggo ing bebaya pati ambet tusi sirna larut katempo lagi kula wau lepas sampai dina bangsaran den Janaka anlasak kono wasa sajroning wana driya ora urusankan parning bae iso sigra inangsang buta salah kedaden. Gambira marangani sisya metu Prabowo. Mambu gandane manungsa. Mlebu sajroning alas kowe sapa? Aja mati tanpa aran. Ngaku, Gus. Yen kowe tambuh marang aku satya panengah Pandhawa Raden Janaka. Yen ora sisip sendiri saka panduluke ana wujude yaksa Katon Datora kowe iso wah nyoto satya lante ping Pandhaita. Aku kala Jeta, aku kala Reta, aku kala Pita, aku kala Kresna.
Kowe Raden Janaka dasar para nyata kowe sing tak goleki. Yen wis ketemu karo Raden Janaka arep apa aku njaluk sampurnakno uripku. Aja mrene karo ganggu gawe lawan laku. Yen ora gelem mikir aja takon dosa. Aku sampurnakno, aku ora bisa. Kelakon tak sampurnake genti ya. yaksa salah kedaden. Katon leres jauh paduka. Niku dudu buta sak-sake, dudu buta sing yak-yakan. Nek paduka niku nyawang kanthi netra permana niku jenipun ampeyane mboten ngambah lemah to. Mila naminipun kala Kresna, kala Seta, kala Reta, kala Pitun iku jajaripun dumadi saking anasir tentang perkara. Bumi, geni, banyu lan angin. Utawi nafsune menungso. Ingkang ridho kali sampeyan nyuwun mansampurnake. Prayogane kepiye? Monggo mandungan niku mang wacakake mangwaos kidung puji mantra rahayu. Kadidene panjenengan sowan dhateng leluhure sampeyan dongane kok menika. Manasir tentang perkara sing asale saka bumi, bali menyang bumi ngantos pajupat niku mang wangsulake. Aja nganti ganggu gawe lan sukma jati sing kundur sowan miring asane Gusti pun kok dongane ya wis padha apal.
kula sampai Raden mohon ingkang prayogi Raden nggih dan sedaya ngestaken jauh Raden dene menapa paduka saged tumat dhateng nafsu moyo kala wau. Lajeng kersa paduka kados pundi ngaten. Rumiyin kula nate smita lan Nalindra Pancawati Prabu Rama Wijaya. Sasampunipun mekaten kula dipun paringi wedharan ingkang nama Astabrata Raden. Mila-mili ngangge jago nggih kula padi. Kula ki nggih namung paduka ingkang kuwami sarta yang nampi wedharan Astabrata kala wau. Mekaten sangat dikenal inggih menapa paduka kersa nampi wedharan Astabrata Raden menawi kepareng paduka mekaten kula namung sumangga kasa paduka sangat dikenal inggih ngaten nggih Raden gegebengan Astabrata asta niku tegese 8 brata niku laku gegebengan Nalindra ingkang ngasta keprabon utawi Nalindra ingkang jumeneng ratu niku kedah nular lampahipun isen-isene jagat 8 perkara inggih menika wonten bumi geni banyu lan angin Surya Candra Kartika Himandra utawi mendung liripun kados pundi sauger saged ingkang sepindah inggih menika bumi menika watahipun sentosa ade lumuh kudanan tuladanipun dipun sebari pantun dipun wangsulaken pantun malih dipun sebari jagung dipun wangsulaken jagung malih tegesipun sipatipun bumi menika suci. Semanten iki jumeneng Nalindra sampun ngantos namung remen nampi pisungsung kaliyan tiyang sanes saged-saged kedah paring dedana dhateng sinten ingkang betahaken menika watahipun bumi lajeng ingkang nomor kalih inggih menika dawana utawi geni ibaratipun menika lampahipun hukum sinten kemawon ingkang caket kaliyan geni tertentu badhe kobar semanten ugi tiyang jumeneng Nalindra sinten ingkang lepat kedah dipun pidana sakmurpatipun boten metang sana kadah pawong mitra nanging menawi lepat kedah dipun pidana Raden inggih ingkang tiga winastan toya menika kok sumbere panggesangan lho sanes gesang lho Raden toya menika saged gesangi dhateng manungsa lan tetaman semanten ugi jumeneng Nalindra kedah saged ngayom lan ngayumi sanggane para kawula dasih ingkang angka sekawan inggih menika maruta utawi angin sadengan papan niku dipunambah kaliyan angin pucuk gunung ana angine langit semut nggih wonten angine semanten ugi tiyang jumeneng Nalindra Raden kedasake niki priksa wonten pundi kemawon papan kang lucit dunungipun kawula alit supados saged numurpi penandhanipun para kawula alit niku kados pundi to lah menika ndungkape nangka gangsal surya menika hawanipun panas namung panasing surya saged aweh daya panggesangan daya kekiyatan dhateng sedaya ingkang mapan wonten ngalam padang tuladanipun olahraga menika mbetahaken surya niki namanya daya kekiyatan tegesipun tiyang jumeneng Nalindra menika saged bombong kang sarta saged panjurung daya ingkang sae utawi daya kekiyatan ingkang wonten winastan rembulan utawi candra menika kedah saged damel pepadang ing wanci ratri semanten ugi jumeneng Nalindra kedah saged damel pepadang dhateng sinten kemawon utamipun para kawula alit kawula nandhang susah tak padane piye caraku piye reka dayaku inggih dhateng sedika ngestakaken dawuh Raden dungkame kang angka 7 Raden winastan Kartika utawi lintang kejawi dados pepasaraning antariksa menika lintang bisa damel panutan upaminipun kae lho lintang Panjerina kae lho lintang luku kae minangka dadi wancine bapa amung tani nggalu ning sawah kae lho wanci jebedhele paraesuk aran lintang lino tegesipun tiyang jumeneng Nalindra kedah saged damel panutan utawi conto tepa tuladha ingkang pungkasan winastan mendung utawi Himandra Raden pujudipun gegiri sing ajri-ajri nanging menawi sampun tumurun dadosaken toya Jawa badhe gesangi malih dhateng
sedaya umating Gusti. Jumeneng kalih nggih kedah mekaten kedah saged ngayomi manahipun manungsa lan sedayanipun. Ndadosaken lancar-lancaripun ing tembe mbok bilih tembipun saged kasebadan ngasta pusarane adil ngaturaken bumi nuwun sang adil penemban inggih dawuh sami-sami pramila saking menika Raden monggo sewang-sewangan sepisan malih kula nyuwun daya wacaning paduka Raden Janaka kangge badan kula supados sampurna gesang kula Raden. Astra Brata sampun kawedhar pinjang cetha sang penemban Gawan Gunawan Kunto Wibisana riwasa hamedhar Astra Brata sang Arjuna singgo angruwan panuwating kinarya badhanira sang Gunawan Kunto Wibisana Giwansul dasanira paripurna dharmane sang Gunawan Kunto Wibisana mumbul ing antara saka jenengana ing kicinan ing awian minggah ing awian moksa katut sak lagane sang Gunawan Kunto Wibisana. Guna tumrape tiyang niku mustikane menungsa nyatanipun pakon ngudari rumpet lenten sarta manfaat saking murung Joko Kagem sangat diurban Gawan Kunto Wibisana kala wau ya yen pancen koyo mulu Kakang Semarayu dhekno aku monggo niki pun dugi alas sing dhuwur piyambak alas Bura mboten gampang pun puncake gunung pertapan ingkang minangka mandhapipun Wahyu Maturama ya dhekno pisan kula. Tejo Sulaksana tejane satria kang nembe prapta ngarep genah ingkang sinedya mburi. Pundi ingkang minangka tigas kawulyan sapa sinambating wani Raden? Menawi paduka dangu kaliyan kula satya pangaken Ndara Raden Janaka. Sami wilujeng rawuhipun wonten ing Gunung Kutharunggu nggih. Pikantuk berkah paring supados sang adi penemban Raja Wiswan kula bekti kula katur sangat dipunten inggih dawuh sami-sami kula sami tangan kula kalih sangat dipunten apa Raden menapa leres menika pertapan Gunung Kutharunggu paduka sangat dipunten Begawan Kisara Sidi bener ora sisip apa sing dari dawuh pengendikan mesti was beneran Raden yen pancen kaya mangkono kaya mung sira kang kanthi rina pantar niku sabab panjenenganipun ora mung semedi malah dene gandhengake rasa mapan ana iki ora mung tutur nanging panjenenganipun kinen matedhakake nugraha Wahyu Sri Makutarama kawula Raden sejatine wis rada srenggonku jumeneng pendhita ing kene sapa kang ndak antiake ora ana liya mung Raden Janaka
nyatane Raden Janaka bisa nindakne darmane kasatriyan, nindakake seping pamrih ramene gawe. Mitulungi marang salah sawijining brahmana kang wis bisa munggah ing tepet suci. Lan sira bisa nyampurnake nafsune pisan. Dina iki tak rasa ya mung jeneng sira Raden Arjuna. Kang kuwawa nampa nugra tumuring Punawahmu Sri Makutara. Mekaten sangat diperemban. Iya Raden, mula nena ciptamu iki wujude Wahyu Makutara. Lenggahnya sang Balarama paripaksa angudani uriseta kamandhe gagat rahina enjang swasa datan korowang Raden iki wujude Wahyu Sri Makutara ya Makutara utawa Makutha Kencana agenge Prabu Rama Wijaya duwe rumuhun ambak-ambak mung sawujude Makutha tetepe sono dayane isi ana daya pangaribawan daya niku coba nena ciptamu manterna semedi bakal tak papan iki sakjroning sangu bae. Apa to sababe Makutha Kencana iki mau ilang saka Pandhawa? Sejatine Makutha iki wis manunggal ana ing anggamu. Ning kawruh Raden, najan sira wis kagungan Wahyu Makutara, aja sira anggere gadang yen sira bakal dadi ratu. Ya mbok putumu ya putramu besok sing jeneng ratu ibarate ngendikane si Babiyen. Wong tuwa kuwi golek kamulyan, golek nugroho aja dibut dhewe. Ngiras pantes nggo napake anak putumu yang tegak turunmu besok. Nggih. Ngaturaken gunggung kumpule jeneng sira satu Wahyu ning kamulyan, aran Wahyu Sri Makutara. Bangune besok tegak turunmu sing bisa jeneng dadi ratu. Ngaturaken gunggung sangat diperemban. Kula sampun nampi ujian kanugrahan lantaran paduka. Iya, enggal balake patus bangsa durunge ana kang tumeka. Mundak dadi pengarit para kadang-kadang ngaturaken gunggung. Kaya wis purna darmane Sambawake sapa sing didadul lantaran mandhapi Wahyu Sri Makutara budal sandang lebadal sing wujud Narendra Durati Prabu Sri Bathara Kresna. Sadar dewa sadar tangi sumara. Jebul sing gadah karo sing gaduh iki tetep menang sing gadah. Sing gaduh Prabu Kresna lantarane peparang pegawatke saka Sidi, sing gadah Janaka tetep yo menang sing gadah. Ya wis iki ora dadi boyo ngopo.
mbok menawa pestine Siadi nampa Wahyu Makutara. Wis ku benelah panitise dadi Kresna lan Janaka. Arep dikaya apa yen Siadi mulya pun kang nderek apik yo mung kesugengan kono ngarsamu yo. Bali bola Janaka oleh kanugrahan oleh Wahyu mesti sing bantu ngewangi kuwi. Siapa kok bisa kondo kaya ngono? Ayah nyatane ngono. Aku ora tau rewang ngewangi golek Wahyu. Oh, cetane kowe meri. Ya. Yen pancen siap di meri kae, yen kowe pengin oleh Wahyu, ana buta gara-gara sirnakno kae. Datora kuwi sapa yo bener wis isih karo aku nyoto dadi satriya sembarang satriya nyata iku bisa kondo karo aku yen to aku iki buta sing katon datora yo aku biyen satria panglebur bangsa kumarane Kumbakarna kuwi sapa satria panenggak Pandhawa Raden Werkudara satria Jodikawa kuwi sing tak goleki iki karo aku njaluk pangulatan mari ngene ruwatan. Oh, dudu kuwi. Aku njaluk daya ruwatanmu, sampurnakno uripku. Sebab kowe sing tak goleki gayane satriya pinandhita. Gilani daplok wujud wis umara Pandhawa kamlokan. Ana wong badut bacok. Kokok gede lho. wujude Kumbakarna amani buku Pancana kuwi ilang tak gedhewake. Lah jarine pengen oleh Wahyu, lha kuwi bingungke kok. Bareng oleh Wahyu kok endo arepe. Nyanti Kumbakarna mau. Mapan manjing ana pupumu kang sisih kiwa. Kepanjingan karo buta Hyaliwus, aja mung nyawang yaksane. Aja mung nyawang wujude buta. Nanging ngertenono gayane
saya iki mbok kekuatanmu, mulya lahir lan batinmu ya jiwa ragamu saya sentosa. Sebab kuku kangge wis kepanjenengan wujute gajah objek. Dadi kowe wis antuk wahyune kasantosan Werkudara. Ya wis matur nuwun pancen koyo lain enggak bali. Mudah dadi pengarep Kyai Prabu Kuntadewa. Oke, terima kasih dulur-dulur ARI Channel yang sudah menonton. Mudah-mudahan selalu mendapatkan rezeki untuk para pemirsa. Matur sembah nuwun. Terima kasih. Dipun masuk. Sing oleh dana apa pendone kowe Kurawa Dalu Ya,